nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Nano lelampahan kangka nguri Nano tresno tulus nadyan engku bekas mara luar biasa ya nduk sak langgame sak lagune pisan ya Ayang Horo original pimpinan Bapak Soleh sampean kerep nonton YouTube Madangkara ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Sijingkas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Keh? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire iki apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Monggo tos.
sarining kembang sumaning ratri mangsa misi nanti mametri sajroning ati kang suci lintang panjenengan antariksa angin dewi ayu sang rino kusuma wijaya Bekar langsung pasti paling taman sari maklum menungsung nyanyi kelawan bulan indahari ngambarem sasmito sang tunggang wayak rangsang pujo sarining kembeang Terima kasih. Kena nggih tambah kangen. Ayo, ya ngono kuwi karo nggih tambah kesel. Terima kasih, Nduk, Niken Salindri, terima kasih. Intine pokoke awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa upami dumateng Burini kalian Pak Hendar, nggih. Mugi-mugi sak rampunge wayangan jenengan tansah dipun berkahi dening Gusti Allah, rejeki melimpah ruah, dipun paringi putra putri soleh lan solekah.